Dadi gak kuat. Ya terpaksa ting wingi iki. Wong urip iki kudu iso nriman. Kuncine sukses sing sabar lan nrimo. Pokok dinikmati disyukuri ae lho. Ini aduh kok angel sih. Maklum ae lho gak tau nglinting. Pak. Duh kok gak gelem sih. Ya apa iki? Oh ngene lho. Lah. Wis dinikmati mas senajan mbakku. Oh, nikmati. Ah, nikmat. Wah, ini anak becan. Ini medan sih. Bedan deh yo. Oh, opo kelilipan ah. Anakku sing ganteng-ganteng genok sing wedok lanang kok. Wis. Nah. Yo saiki tangi. Ya. Talin. Tangan ini lepono kene nak. Pinter anjane anake ibu iki lah. Yes. Bune ya bu. Ini iki lho duwe bojo lek. Gak ngerti blas iki. Ngono ae biyen aku kate dirabi artis tak tolak. Ono bojo sing saiki. Walah. Penting sabar ya, Le. Duwe bapak kaya ngono ku. Penting sabar, mae wis. Wis mari salin yo anakku nyen sing ganteng ya. Lho, sing sitok iku apa one? Pak E. Apa sih, Bu? Anake ku lho. Pak. Repot apa sih? Sibuk menikmati hidup iki lho, Bu. Menikmati hidup ya menikmati hidup. Anake kok lho ya diopeni ta lah. Iya, sik ta lah, Bu, duka. Oh, ndek bojo anjen gak pengertian iki. Apa sih nak? Bapak enan. Pak. Ya. Aduh, bapak iki yo. Ya. Moro aku. Apa sih? Apa? Delok entar anake. Iya tak anune wis tak tunjuke. Wah, arek rewel tok ae. Kalau di gua di Tegalan. Apa sih nak? Apa nae? Panas. Kita ngurusi anak situ Ya aja. wis tak tunjuke, Bu. Yo le, sik nak. Ibu dasku. Model koyo ngene ae. Menang. Menang. Walah, anak situ iki apa pisan iki? Ngolah anak.
Nona. Basin es bayet. Ngelana. Anak lanang. Basin. Enak, Nak. Enggak enak. Enggak enak, Nak. Es bayet. Espanyet. Anak cilik nanti Espanyet arang. Nangis saya kok sih ngelak ali. Oh iya, aja ora kok. Coba nanti. Susune entek lele. Ono iki kopi gak apa-apa. Pak, kayak ilangi anu cek gampang step. Diombe nak. Pinter Nenak. Apa sih le? Kok sih nangis sae iku lho. Luwe ta. Duh, ono panganan apa iki? Nyale. Pak nangis sae le. Nyo, mantep. Oleh mantap umbene kopi. Tak dolang pedhok kok tambah kok ngene. Le. Lu. Le. Apa oleh? Le. Apa oleh? Jane apa sih, Pak? Iso apa ora sih sampean iku? Anake iku lho. Ya gak ero, Bu. Wong mari tak ombeni. Mari tak dulang malah koyo ngene. Ayo, Nak. Melok ibu ae. Ayo. Ini nangis iku ayo. Ingat di Joko kono ae, Le. Nah, kene Nak. Tange. Kene. Oi. Wis nak ya sama ndek kene ibu tak nganu adik iku lu rewel ayo. Wis. Ojo nang embong ya. Pak. Mobil goblok. Terus ya apa Pak? Ayo Bu, aku dhewe bingung. Sampeyan ke rumah sopong lho Pak. Wis kene Bu, sampean tunggu yo anake. Yo. Aku tak nyeluk Mbak Monyol. Yo wis cepet Pak yo. Anak brek. Ini sing galeng sing adoh, sing ono nang yo, mari ki bapak. Nyeluk sapa iku? Ayo Pak. Omahku kene, Pak. Ayo Pak, kene Pak. Ya mau iki. Mbah kowe wong edan. Wong edan gak tuh. Anak sampe. Nggih, Pak. Sing untung anak sampean. Kudu anak sampean tak wis koyo iki. Punten, Pak. Aduh. Niki, Mbak. Yugane, Mbak. Oh niki Sing sawaran, Mbak. Oh. Nggih. Sampeyan kok suwe temen sih Pak I? Pancen omahe ado, Bu. Salah mlaku maneh aku iki, Mas. Kesel aku. Malah mbek Mbah Dukun iki ta. Iya, Bu. Ya wis Pak akeh. Mbah Dukun ya karo ini ndang ditambani kene. Akeh cepet. Nggih. Monggo. Persane nggih. Monggo, Mbak. Tak nyoba tak dulu. Nggih. Wedine ono apa? Nggih, Mbak. Ya. Ono banyu putih. Wonten, Mbak. Nggih, sampean pendetaku. Sik yo, sik. Monggo, Mbak. Niki, Mbak. Nggih. Sik tak coba tak. Nggih. Nggih, Pak. Nek opo. Nggih. Ya. Nggih. Bejong pajak kae asu. Waras karepmu, ora waras karepmu. Ya. Tak ribuan.
Sampeyan dalem ngono wedi engko kesaruk anake. Ya. Iya, Bang. Sik didelok dhisik. Didelok dhisik. Iya, Bang. Ini kena apa-apa. Reaksine koyo apa. Iya, Bang. Lek mari ki sik pancet, Iya. tak delokane maneh. Iya, Bang. Ya. Manut aku, Bang. Sik ya sampean. delok dhisik. Kok sik pancet ae yo. Sik. Sampeyan delok, Bang. Jane arek iki ora apa-apa lho asline. Mosok, Bang. Lah terus Ora ono isine asline arek. Lah terus apa kok ngono iku, Bang? Lah sampean mau terakhir kayak apa coba? Tulang pentol, Bang. Iki, Bang. Bang. Tulang iki, Bang. Pentol iki. Iya. Sik tak cobake. Nggih. Apa? Apa, Wong Bang? tuwa gendeng. Pentol pedes ki mek kono kene anakmu. Iya. Coba kon kene mangan kok tak kei. Pentol, pentol, Bang. Pedes kene kene anak yo mesti kok ngene iki ora kerasukan iki. Terus? Iki pedesen iki. Pedesen hari iki, Mbak, yo? Wong tuwa goblok ngomong ora entos iki yo opo wong iki. Oh ya iso dadi bapak apa ora ning. Terus apa? Siapa iki, Bang? Lapo nang omah iki. Duh, Terus gak siapa, entos Bang? men kon iki lho. Iki pedesen iki nang nggon rumah sakit ora Iya, nyeluk Bang. dukun Iya, goblok iya, goblok. iya, Bang. Jangan digowo. Iya, Bang. Yo, Heeh. wedi kene opo-opo wetenge iki arek sik bayek kowe Iya, kon Bang. iki opo. Wis aku. Wis kok keluarga konyol aku tak muli ae lek koyo ngene iki. Wis sampe, Bang. Iki dokter udah dukun goblok. Oh, alah. Bang, Wah, ditinggal, Bang. Bang. Wong Aduh, ditinggal. Waras saudara. Wis modele kok Wis iki. mari ta, Pak? Gak Wis, apa-apa ta Bu. anake? Ora apa-apa. Anu, wo jarene apa omang Apa jarene, Pak? karo mek jarene anu gara-gara tak tulang pentol iku lho, Bu. Sampeyan kayak iki ta? Iya. Lah tak kira sampeyan sing mangan. Butuh, lho nangis ae. Ya pantesan, Pak, anak iki. Wis bapak wis. Kepedesan iki berarti. Iya paling. Tak guake wis. Tekan kono nih. Ya tak guake. Wah, lah kapan. Baba. Apa sih? Pak, ojo anake lho. Kuman. Pangan ojo. Sayangilah keluargamu karena keluarga itu harta paling berharga di dunia. Oke. Ojo lali subscribe onek no klinik adi. Apa ya apa?